Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki langsung mawon nggih pembukaan manut ngarep mau. Kunci wonten ngersanipun Gus Hasyim. Niki jenengan asline Tuban, tapi narak tenggene Kedung Tuban. Dadi kono Tubane kene Kedunge. Matur nuwun Kiai, kersa nglemprak pinarak sareng kalian Pak Dandim Wakapolres. Niki Pak Bupati miturut kabar nembe OTW. OTW iki apa? On the way. Pak lurah kumpul, Pak camat kumpul, rakyat kumpul. Niki cetone ngeten Bu, niki mangke seradi dangu tur diniati tirakat. Ojo turu. Sore kaki ana dewa ngangklang jagat. Yah mene kuwi jam-jam wingit sing malaikat ana sing diutus nok langit bumi kontakok karo sing jek do melek. Kae nok Kedung Tuban semono akeh wong kok do melek kae mesti potongane wong keronto-ronto. Takok ana kae cita-citane apa wae wong kae. Muga-muga niki sedaya hajat sing do rawuh teng mriki diijabahi Gusti Allah. Mula kalimatnya napa? Nyangkeng bokor kencanane awas lo nadane kudu dilaras lo. Terus isine apa? Bokor kencana wau. Isine donga lho. Lan tetulak urusan apa? Sandang kelawan pangan. Iku bagianipun wong melek sabar narimo. Ampun kaget nih suara kula niku pancen rada sae. Bu, mula nak pinarak ngene kok kemeng ya ngene. Nak ngene kemeng ya sila, engko nak suwe acarane kok ra barbar slonjoro. Aja mule. Hormat Gus Hasyim niki adoh-adoh marani Kedung. Slonjor ngeten nggih. Lah ngono kuwi laras bawa. Lah terus dikei sambungane. Napa sambungane? Turi. Turi terus pepindo turi aja melu-melu suarane masyarakat terus kula suwun sing ra iso etok-etok mangap-mangap terus celeret. Mbok ira lah kuwi jawane lah
Para wali kae njodhokke arape, njodhokke islame. Mula Islam karo Jawa niku judu kuwi ditembangke Kanjeng Sunan napa? Lirilir tandure wis sumilir tak ijo. Mayoritas Indonesia niku 90% Islam niku simbol ijo royo-royo. Terus tak sengga sing dimaksud temanten ki ora kok temanten lanang mbek wedok kuwi, iki jawane, iki islame tok utawa wong Kedung Tuban ngarani tumbu oleh tutup klop. Ora trimo ajarane sing klop nganti sak huruf-hurufe. Nak huruf Arab ki rata-rata Bu, Pak, mlumah. Contoh ba, ta, sa, nun, kaf, qaf nganti ya niku mlumah-mlumah. Lah huruf hanacaraka kuwi bentuke mengkurep-mengkurep. Mula gampange rembug yen ora kedawan, gathuke mlumah kuwi pancen karo mengkurep. Lahirlah anak-anak cinta. Lah iki Pak tentara, Pak polisi, Gus, tari sufi niki selak gatel niki. Mula turi-turi putih mau diarapno ya Rabbi ya Rahman antamun zilul Quran. Mula nyiarke agama nang Indonesia kuwi kudu kaya Kanjeng Sunan kali pinter jodohke ajaran, pinter jodohke peradaban. Mula nak masyarakat mriki Pak Lurah kersane guyub rukun, kuwi nak ngundang kiai aja angger, nak iso kiai sing model ngene. Ngene iki maksudnya sing punya kekuatan lokal, jenius, jenius lokal yang mampu mentransformasikan nilai ajaran landing diterima masyarakat. Ning ora usah dadak poyok-poyokan, ora usah dadak ngenyek, ora usah dadak menghina, memperolok-olok. Apa meneh kok nganti tukaran? Apa meneh kok nganti paten? Uang kok do paten-patenan ki ya la apa? Wong ora dipateni wae suwe-suwe. Mati dhewe. Kok enteke ora do sabar, urip kok do gupuh kaya ngono. Apakah tidak punya kekekalan roh yang kau kenal dalam dirimu? Wis, ngono mulai turi-turi diteruske ya Rabbi ya Rahman sidik wae. Soale iki ngei ruang karo tari sufi sing wingi nderek nok Jakarta, termasuk 1000 tari sufi di Jakarta lare-lare mriki do nderek. Mula Pak Dandim, Pak Kapolres, sekali-kali dana sekian persen urun-urun cah nom ki cah cilik ge tuku pakaian. Yo P3 barang Gus. Wong ki anakmu, aku mau mulang anakmu, merenahke anakmu. Karena apa? Kejahatan itu adalah kebaikan yang belum mendapat ruang. Bu, mulai daripada kowe ngeplaki anakmu, ngeplaki tonggo kuwi, kowe latihano rebana. Kayak kae dialihke ngeplak rebana ngono. Kowe aja cerewet mbek wong lanang. Wong lanang kok pok krawus kuwi ya kliru. Ngilingono sing ngetengi kowe iki sapa? Terus sing kerja ngethiyel kudanan kepanasan sak paran-paran ya sapa? Tur kuwi amanate mara tuwa. Lah wong lanang nak duwe bojo cerewet ya rasah dipegat, pokoknya dinteni sak matine.
Ya Pak, lah nek kowe meh bales omongane kok celekit. Aja, kowe menang ngomong ya ora juara. Para-para ngalah. Lah carane ngalah gen ora misah-misahi bojo, lambemu sumpelana udut. Mula merokok ki ya cara hukum makruh ning daripada nglarake ati wong wedok luwih becik disumpeli udut. Tur ngrokok kuwi kena gawe pengalian engko daripada bojomu ngemut pentile wong kuwi kok kowe ya geger. Pak Yai lah merokok ana tulisane membunuhmu. Iya, iki ora salah. Soale apa? Rokok ki racun nikotin. Lah wong Jawa ki ora kalah cerdas. Wong pepaya ki pahit lekake pokoke untuk yuyu kena gelalapan lah. Nggih ra Bu? Gadung kae mendemi ya pokoke awu pawon we kena ge kripe. Jaran kebo sapi kae ya liar. Lah pok pawangi kok iso jak ngeret gerobak, ge garu ge mbrujul. Oh, kena ge kerja sama ya ben kuwi kewan. Kewan ki ya agamane apa? Kuwi ya ora ndek agama ning kena pok gawe kerja sama. Wah, iki nek diteruske jero iki, Pak. Nggih. Lah piye bisane rokok iki aman? Kudu dikei wedang. Neng syarate kudu kopi kotok nas gitel panas legi tur kentel. Nak rokok tok membunuhmu, nak diseduh mbek kopi ini sebagai pepulih. Merokok diganti niki menghidupkanmu. Wes tak paringi pirsa, ana ulama Afghanistan anggur weruh tanduran bako ditebas sak tanahe diobong. Lah anake sapa Indonesia dilorohi wong soal ngrokok. Lho abamu ngobong tembako ladange. Lah kowe kok ngrokok? Jawabe anak, lho lah aku ora duwe, bapakku sugih. Lah aku ora duwe ngobonge ya wis rokok iki tok wae. Ah, jan wis ono oh, wis ayo tari supi sak nggon-nggon golek sing kono le sing penting untuk ruang ya. Kejahatan adalah kebaikan yang belum mendapat ruang. Lah nak nok kantor wong geger nok kantor ki sebenarnya hanya soal belum mendapat job. Mula pemimpin kudu pinter goleke job supaya anggotane ora geger. Indonesia adalah negeri yang cerdas mencari ruang. Mula rakyate ora gampang diajak tukar. Duwe pengalian-pengalian yang kaya raya. Masya Allah. Yo, turi-turi putih disambung ya Rabbi ya Rahman. Niki anu yai pembukaan santerin yai. Yo, turi-turi putih disambung.
ngarep musala dek kae. Ngarep musala kae ana dek. Ono ki mbok urun keplok dadi strokemu ilang. Obah-obah barang lah. Niki enteke ora geblak niku wonten syarate mboten entuk mikir utang. Pacar apa mboten entuk mencelat mangke dhek. Kuduke kosong. Mula diarani wong Jawa sapa guyu ndelikake sir sir pong lho wah iki nek diterangke kudu ngundang meneh Pak Lurah soalé sir iki rada abot e Gus ning gampange pong iki aja duwe sifat elek ngono tok kudu kopong sangka sifat elek nek ati dileboni sifat elek atine rupek dalam kemahaan sing dieling ora nyandak seumpama kok ana wong atine rupek ngaku Gusti Allah Allah takko afara aita manit takhoda ilahahu hawa apa kowe ora weruh wong sing nyembah hawa nafsu dadi Gusti Allah sing digedhekke apa nafsune ora kok persatuane Pak Camat delalah niki Indonesia niku riyen dibangun dari peradaban desa. Desa niku asline kata dilacak saka daerah timur namine des. Contone bangkla des. Ngerti meneh? Kuwi maknane apa desa iki asline? Kerajaan. Mula ambiek wis ketata iki masyarakate iki pengairane iki omae iki sumure ngarep omah aja sampe suwe ana latare ditanduri wit sing ana wae kuwi pojok kono kandange gawe pupuk sing organik kuwi wis kene awet biyen mula Atlantik yang hilang sing diarani peradaban gede oleh dunia ditemukan Profesor Santos sing jaya pada masa dulu jebul negara Indo Nusantara niki mula Pak Camat Pak Dandim Gus Indonesia niku isone jaya mangke peradaban dimulai saka desa aja saka kota saka desa sing setor-setor bibit napa mawon niku wong kota apa wong desa sing nandur pari sing nandur tomat mula wong kota tak kandhani aja panik kowe duwe dhuwit kowe semena-mena ora menghargai wong tani soale kowe duwe dhuwit nek ora ana barange kaya ngene apa kowe membrakoti kertas utawa receh ngono lho, paham mboten Bu? Mula nak paham kaya ngono, mula Indonesia iki wis dikandhake wong-wong akan menjadi mercusuar dunia dari sisi peradaban soale duwe rukun, lah rukun kuwi dikemas nanggone sesanti bineka tunggal.
tunggal ika lo. Ya beno beda-beda ning nyuwiji atine. Mulane digawe negara persemakmuran. Pak Dandim, niku mboten purun. Paling banter otonomi daerah. Soalnya nak digawe negara persemakmuran, engko nasibe kaya Amerika. Lah kae menggawe tembok. Wong tembok Jerman Berlin wis diruntuhke kok malah Presiden Amerika menggawe tembok nang gone negara putih niku. Meksiko napa Venezuela? Meksiko, lha iki lha apa dibatesi ngono? Wong awake dhewe srawung kaya ngene wae penak kok. Kuwi ormase apa, partene apa? Pendapate piye, pendapatane piye? Niku ora usah di gedhek-gedhekno, sing digedhekke niki rukune Indonesia. Inilah rumah kita, kata Gus Bos. Aja dirusak. Mula Mbah Hasyim Asy'ari niku entuk kado kalih saking Mbah Khalil Bangkalan. Napa? Tongkat komando karo tasbih. Apa maknane ditangletke? Hasyim, tasbih iki wasiatku. Kancani Indonesia. Mula NU sepanjang sejarah Indonesia mbok merdeka apa nganti wis merdeka, mboten nate berkhianat kepada bangsanya atas ideologi, malah nek ana wong meng rusak ideologi, NU turun gunung untuk membantu bangsa dan negara. Mula wong-wong do nyenyet ngono, kiai wis ngerti. Nak biyek namine Yahlal Waton, saiki ana sinyal. NKRI kuwi sing wani muni ngono GNU tok. Liyane tiarap. Ning NU aja dhewe. Kowe duwe kanca komponen bangsa yang lain. Inilah rumah kita, tanah air. Wong sing cinta tanah air gede kata Mbah Gusmus, wong sing mengolah tanah dan air. Itulah wong desa. Dan wong desa engko suwe-suwe tak dongake entuk anggaran tambah terus engko wong urban nok kotake gendo mulih nok kampung angger duit di blok nok desa APBN ngora do mulih wong do nok Jakarta ke do golek duit. Cuman Pak Jokowi ra gelem nok nggonku tak kandhani engko wong dhek ya wis konsen membangun dari desa. Ngono lho Pak nggih. Mula sing nganteng jenengan nang desa, omah sederhana ning Resik, nggih. Wis karo bojo sing rukun. Rasa pegatan soale wong wedok kira mung beda warna, beda rupa. Soal rasa, kempitane padha. Wong sing dirasa iki jane ora kono kok. Awak dhewe kok wong cepetke lawang ya iso jane kok. Kok dadak golek kempitan kok koyok ngono miliaran triliunan ki gawe apa? Wes kono do omong dhewe kono. Niki pembukaan lho kula niki. Lah tak tutup sih, tapi makai lanjut. Ambok meh tutup jam siji, mboten napa-napa. Sing penting kula pamit, makai ajeng naik kereta teng Jakarta. Ngene di jantung. Lah, kula tak suluk riyen. Lah makai jenengan sing jawab. Bar niki gentosan, makai pokoknya wong jagong yo. Piye ngono to? Nak sing mulih niku kirang pas soale iki tamu aduh-aduh gitu. Wong penting-penting, wong sibuk. Lho kok nganti gelem kelemprak. Nak iso pengajian model ngene iki nok nggone Blora kok jadi ciri khas. Mula kiai pidhato ngene iki kanggo apa to jane? Rakyo bebarengan iki ngene aja nyolong, aja garong, nak naik kendaraan sing sopan gawa SIM, gawa helm. Lah Pak polisi nak trimo soal kurang spion apa kurang apa, aja kok cekel kayak iki. Nek nak ra nggo helm nekat ra nggo SIM ya cekel wae. Nggih. Kowe ngono lho kudu kesepakatan ngono nek trimo ngene dikandhani, Le, sesuk meneh iki dibenahi ya. Pokoke rakyat ki anggepen kuwi kaya anakmu, kaya sedulurmu ngono lho. Dadi polisi di mata rakyat
akan memiliki citra yang sangat indah di masa yang akan datang. Mula aku nak dicegat urung ngecek apa-apane tak eleke Mas Polisi. Aku ki ngaji rono rene kita. Mung makili awakmu jane. Ngomong soal aja ngene kowe sing ngene sing apik. Kuwi rak tugase tentara mbek polisi jane. Kuwi diatasi kiai. Mula nak kiai ngaji, pejabat pamong ki kudu ngancani. Soale kuwi kanggo masyarakat. Syukur nak kiyaine kondur do melu nyangoni. Kuwi ra ono ilange. Wes tak wacakno syair. Kula niki wau ngene, Bu. Lewat wong kok takzim kaya ngene. Linggih jejer-jejer jejel rita tepung taritis. Kula niki wau ngene mbayangke. Ya Allah. Gus ngeten niki lho, Gus. Ndah ne yo nak wong Kedung Tuban kene iki to. Ngono kuwi do petuk Kanjeng Nabi kaya sahabat, ngono imanmu ki edape kaya apa? Wong petuk we ora, lara-lapa runtang-runtung ora. Ya mung lantaran kitab sing diterangke Pak Yai, Pak Yai. Lho kok wis kaya ngene olehe takziman, wa takriman, unggah-ungguh kaya ngene iki. Iki sak Indonesia tak tamatke. Nok Sumatera, nok pelosok-pelosok, nok Kalimantan. Kaya ngene iki coba. Kula niku gregel sumerep jenengan niku. Ngilingi riwayat berabad jarak darimu ya Rasul, serasa dikau di sini. Sing digawa napa to Pak Bu? Cinta, cinta ikhlasmu pada manusia bagai cahaya suwarga. Awake dhewe weruh iki mergo napa? Ora krana mata, krana ana cahaya. Nggih napa mboten? Ati weruh iki mergo apa? Ilmu. Oh kuwi akhlak api iki elek, iki ilmu. Mula wong kene nak karo kiai iki aja do sembrono. Aja sembrono iki maksudnya nak sowan kuwi aja sampe wong-wong tok. Sowan kiai iki ya mestine kudu nggawa-nggawa napa? Nggawa anakmu. Lho kok gula kopi iki piye maksude? Soale kiai kuwi disebut peneliti Jepang, jujune Indonesia iki kok ana kiai-kiai kuwi. Gawe TPQ, gawe pondok, gawe madrasah, gawe majelis. Nggih napa mboten? Mulang anake wong Indonesia. Seumpama ora duwe wadah sing digawe kiai iki menampung nak NU ya Ibnu Ansor, ana meneh Pagar Nusa, ana meneh Muslimat Fatayat, ana meneh Thariqah. Lho ki seumpama ora ana wadah kaya ngene iki dalam pengaruh global sing wis ora ana batese iki, Indonesia rusak kemarin-kemarin. Jujune Indonesia ana kiai. Aku ora ngongkon keplok. Wes, niki tak urutke, nggih, krana Kanjeng Nabi kok ajeni kaya ngene, kula ndongake niki. Sing linggenok kene sak dungane iki, muga-muga raketang sepisan lah suwene urip jenengan iso ziarah nok Mekah Madinah. Sak anak turunmu turun pitu iki. Loro rumah tanggamu utuh, rukun. Nggih, nomor 3 sing urung payu rabi cepak jodone. Sing wis tuwa-tuwa diparingi cepak istiqomahe. Iki aja ndisiki aku lho nak omong lho, ora arti karepku lho. Bon, niki tak rengeng-rengeng. Moga-moga nafas solawatmu sebagai penanda bahwa di dadamu ada palung rindu ya, kepada Rasul itu. Indonesia niki Muslim terbanyak, penghafal Quran Mbah Hasyim Muzadi rahimahullah
nak gone Mbak Ilan kula dikandani soale produk penelitian Gus. 2 juta orang hafal Quran nang Indonesia. Timur Tengah piro? Amung 300.000 per negara. Kene sak 2 juta kuwi 5 tahun yang lalu. Coba nomor 3 napa coba ngaji sing paling syiar ngene iki negaramu. Aku ngerti kok ndi. Wong jamaah jauhlah, sing kulino lunga jauhlah. Nggih, soalnya sabone Afghanistan, India, Malaysia, Brunei. Pirang negara, Kang? 23 negara. Apa oleh-olehmu, Pak Yai? Ternyata tidak ada syiar Islam yang melebihi syiar Islam kaya nek negara Indonesia. Wes, nomor 4 apa? Kae hadroh kae. Sing maca selawat nek gone seantero negeri, mula wong Jawa ana grebek mulut. Bodone wong Jawa ki ora riyaya Idul Fitri, Idul Adha, mulut. Soale riyaya kuwi sing gawa Kanjeng Nabi. Lah nek riyaya wis kok gedhekno kaya ngono, apa kowe ra ngajeni sing gawa? Luwih gedhe tinimbang riyaya. Kuwi wong Jawa, mula wong Jawa gawe panganan jenenge sangga buwana. Napa? Napa niku ndok dicongoki pring, terus dikaei kembangan kertas ngono. Regane piro? Teng Jogja, Mbah, tiang pundi? Tiang wono sapa, Nak? Sing tanya wartawan. Niki napa namine? Niki namine sangga buwana. Lah pinter regine? 2000, Nak. Mbah, Mbah, wono sapa mriki rak tebel, namung 2000 niku napa mboten rugi? Jawabe mbake, "Walah, Nak, Nak. Wong hormat kalih Kanjeng Nabi kok jenengan sanjang rugi, mboten nonton rugine. Soale sangga buwana niku ndok. Lah kramane ndok ki apa? Tigan. Lah tigan ki apa? Telu. Tiga. Lah kok telu? Islam niku iman, Islam ihsan. Niku sing gawa hamemayu ayuning bawana. Ya wis padha menenge. Es, engko ndak mulur-mulur. Ya, tak kei mukadimah sithik. Ya ghaiban anna. Fa anta masani yang turun in masani yang turun fa anta rakib. Ya Rasulullah, senausan jenengan pun suwargi ning tengati cedak kudung sing kula nggih nggih dawuh jenengan. Niki majelise jenengan kula linggih teng mriki, masjid langgar pondok niku pendaran cahya jenengan. Kula rumaos jenengan niku cedhak. Ning nak kula entuk alangan nganti negara nembe Sukerta susah, jenengan ngrencangi Kanjeng Nabi. Soale sak gedhe-gedhene coba sing kula tampi, tasih ageng riwayat jenengan sing susahe kaya ngoten demi rahmatan lil alamin. Sarangga huwal habibul ladzi tu hadra iku vokale menen terus maula berkahi awake dhewe muni selawat terus ya
ya Rob. Nih kodangnya golek ke lampu pak, gulung pak. Ya Rob, balik makosidana, wakirlah nama mako, ya wasial karo. Syukur bareng yo dari aku pukulan cepat Indonesia tanah AIP Ben Wong Wong Jamat Pak Dandim Tari Sufi ini kenging damel terapi sing kenging korban narkoba minuman keras iki perang candu nak cara jaman kuno makuno mulo anak-anak jenengan diterke sing saged mriki ken marahi nggih cespleng nak kena narkoba ambek minuman keras malah nak wis mari muyere sae soalen ndase dhewe wis tau muyer-muyer. Bon, duduk manis, ge snack, ge dicemili sithik-sithik, wong diberkahi kaya ngene muga-muga dadi tamba sing lara nggih. Aku wa bareng aja turah, pokoke berkah niki. Ora ana molekul sing bungahe nak pas digawe ngaji. Kuwi sing riset wong Jepang, wong trimo lagu ae dhewe seneng apa meneh kaya kiye, kaya ngene. Wah, mula niki lho. Sing kula damel mukadimah, justru niki nak ngaji ora piyambak kula saged ngopi kalih
Udud ngono Gus niki nyemanggaaken Gus niki sareng-sareng. Mula kula mengimbo kiai-kiai Habib-habib barang iki iso duduk manis kaya contoh Makiyah nok kene. Aja mung trimo seremonial mule suwe-suwe ra nyambung atine. Tunggoni ra ketang piye-piye sak polahmu sing penting kowe tak tunggoni. Ono wong wedok ngono. Ketoke kowe iki kanca wingking ning momongo karo wong lanang kuwi jenenge cah tuwa. Wong lanang iki ya bocah ning tuwa. Ketoke kowe iki ya nok mburi ning jebul nok ngarep. Soale apa? Nok ndi Pak? Ngono kuwi ra mesti ngontrol to dheke. Nak nok omah ra ana duit kon lunga, tapi nak wis lunga kok ora mulih-mulih. Mula aku nak roh wong lanang-lanang nak dalan-dalan ki kula keronto-ronto nasibe masyaallah. Lho kaya iki ta calon jenderal iki. Nggih ta, niku nak nak kantor ya ngawu-ngawu karo anggotane nak omah entak riwayate iki. Kuwi ya nasibe kiai-kiai barang nak nak panggung wah ngawu-ngawu nak omah. Aku tahu muni ngono karo jenderal anu nanggone Diponegoro ke to. Sing jenderal Agus. Pangdam. Muni ngono bener. Wah entek riwayatku nang omahmu. Bener. Terus aku muni ngono meneh polisi apa sing suwargi ke to. Jenderal sapa ke? Rosid. Wah kuwi tak ngonoke wah kowe ngerti ya rahasiane. Bon, kula tak udut monggo. Bapak Ibu hadirin wa hadirat rahimakumullah. Mekaten pambuka saking Rama Kyai Haji Budiarjono. Kula kinten saged dipun pahami nggih Bu nggih? Saged. Nek ngombe banyu sumur aja lali sing gawe sumur. Nggih, kula wangsuli, nek ngombe banyu sumur aja nganti lali sapa sing gawe sumur. Nek kula panjenengan niki dalu saged ngaji entuk ilmu aja nganti lali kalih kiai. Mulane kala wau diaturke nek sowan kiai aja sembrono. Lho niku maksude, ngombe banyu sumur aja nganti lali sapa sing gawe sumur. Nek sowan kiai aja nganti aja sembrono. Sami kalih Pak Lurah Pak Kades niki nek sowan camat ya aja padha sembrono. Nggih nggih. Zaman saat niki kades sembrono kalih camate. Ajur iki. Mumpung kula pikantuk dukungan keng Pak Yai niki. Kalau aku ugi dipunaturake bilih antara Islam dan budaya Jawa itu sangat nyambung dan klop. Saged melampah sareng-sareng antawisipun ajaran Islam kali budaya masyarakat Indonesia. Diipun ibarate kala wau kados tumbu pikantuk tutup dalu niki sampun kawujud. Nggih, dalu niki sampun kawujud. Panjenengan ngapunten lenggah wonten ngandhap. Lungguh teng ngisor, bapake pinarak wonten dhuwur. Pancen sing apik bapake nggok dhuwur, ibuke nggok ngisor. Cocok nggih? Lah ngono niku pun cocok niku. Niki cocok nggih, Pak nggih? Cocok. Nggih. Bapak Ibu ingkang kula hormati. Dalu niki peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten ngajeng sampun kawula aturaken bilih perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki nampi amanah. Nampi amanah saking Allah khususipun perintah salat 5 waktu. Kagem sinten mboten namung kagem Kanjeng Nabi ning ugi kagem kita sedaya. Amanah. Mila saking menika nyuwun saking Bapak Kiai Haji Gus Hasim pandangan Islam terhadap perintah sholat 5 waktu bagi masyarakat. Mudah-mudahan ini bisa kita pahami bersama tentang amanah dari Allah untuk atau kewajiban Allah untuk kita semuanya
tentunya tidak hanya sholat, tetapi kita untuk melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wekdal nyemanggaaken Gusti.